Tak ndelok video iki no rasane kudu guyu ngono. Perdana iki mau sing nyuting anake saka ibu maratuwaku. Yo dimaklumi ae lek video ini pindah-pindah terus goyang-goyang, tapi tak syukuri nek anake saka ibu maratuwaku ki duwe niat panggah dilakoni sampai tutup. Iki mau mergone udan makane tokone tak tutup. Lah kok anake saka ibu maratuwaku ki njaluk maem, njaluk sosis karo cireng. Yo wis langsung tak eksekusi. Lah kok karo ngomong pun nang masakno aku, tapi aku sing video ya wis tak turut ya, sing penting atine anake saka maratuwaku iki seneng. Aja salfok karo pawonku yo guys, iki pawonku lagi dadi tapi yo ambekan dhisik kanggo ngrehabne. Karo ngenteni sosise kuwi adem tak sambi karo korah-korah dhisik. Aja salfok karo kucingku yo bes, nek opo kuwi tak tali mergane ben gak mlebu omah. Iki sosise sing tak mau wis empuk kena dikereti. Soale engko nek digoreng kuwi hasile mingko iso ayu, iso abang karo coklat ngono lho guys. Iki dikereti siji-siji sampai sosis iki entek, bareng ngono banyune iki engko diguwak. Lagi ditirisne terus manasi minyak ning gone wajan. Sosis wis bar nek ngereti, saiki ganti minyake dipanasi. Lah koyo ngene iki lho guys yang tak maksud. Kok nek sosis digoreng iso mekrok koyo ngene, iso enek warnane abang karo coklat. Kan yo ayu opo neh iki sosis iki premium. Nendine nek tuku nek gak ning gone Alsat Frozen Food. Sosis wis mateng, saiki ganti ngirisi tempe. Kimeng tempene iki tak bumboni cuman uyah, masako karo bawang. Tempene tak irisi cilik-cilik ben meresep. Dadi ini lene digoreng engko iso gurih ngono lho. Tempe sing wis direndhem iki mau langsung dijegurno minyak panas. Karo ngenteni tempene mateng, aku iki karo ngekeki mangan iwak lele. Aja salfok maneh yo guys, lah nek ning pawonku iki enek kolam lele. Yo ngene iki lah kesibukane emak-emak berdaster ngene iki. Kolam lele ngene iki yo digawe hiburan, yo digawe siruk-sirukan nek pas gak duwe lawuh. Nah iki ganti sing video iki ganti aku, mergane opo aku gak serantan nek di video karo anake maratuwaku. Aku ku ya menghargai perjuangane saka anake maratuwaku, tapi aku kurang pas nek aku gak video dhewe lah koyo ngene iki. Tempe goreng wis mateng ngono ya dicelumat-celumut ngono. Tempe goreng wis saiki ganti cireng salju sing digoreng, ya digawe lawuh, diganyangi kuwi yo enak yo guys. Aku iki duwe kepuasan tersendiri lah nek aku kuwi sing video guys, pas karo atiku, pas karo konsep sing tak gawe. Nah iki kabeh wis mateng, anake saka maratuwaku iki njaluk diimbuhno. Wis ora usah akeh-akeh, sing penting maem ngono lho guys. Lawuhe dipundhutne sak akeh-akehe, soale opo mengurangi nasi memperbanyak lauk.